Ya digoyang lagi ya. Ada Cakrawala Audio Sound System. Presiden dipeksa mundur parlemen, jarene kasus ngono, jarene kasus ngene, ning ra ono nyatane. Ojo kroyokan rek. Dadi korban ambisi reformis palsu, dadi reformasi palsu. Ya, najan cacat netramu, nanging ngerti batinmu, ngerti kucing ngerti asu. LSM opo partai, Mas opo mung RT, sing penting tumindake. Terima kasih. Kelingan welingmu sing prasaja, agama ngayomi jagat raya. Sang desa. Terima kasih bosku. Terima kasih. Rada rono rek, aku disosing rek, rada rono rek. Pasalungamu akeh sing rumangsa kelangan, pendekar rakyat sing wis lila dadi korban, dijegal mrono mrene merga belani rakyate, sing dianggap ora penting lan tansah disingkirake. Salungamu akeh sing lumangsa kelangan, pendekar rakyat sing wis lila dadi korban, dijegal mrono mrene merga belani rakyate, sing dianggap ora penting lan tansah disingkirake. Yusa jasa. Asom. Dova bro. CCD lagi. Goyang lagi. Najan cacat netramu,
betul ya. sayangku. Oh, gak no.